Lah niki sampeyan angen-angen, agama Islam niki sedaya ing dalem peribadatan niki ngangge srengenge napa ngangge rembulan? Nun Sawal ngeten iki, srengenge napa rembulan? Bodho besar, rembulan napa srengenge? Rembulan. Ning nek kowe nyambut gawe ngangge srengenge napa rembulan? Srengenge. Lah yak bidu niku ngeten. Yap sutu niku ngeten. Niku nek empun didelok zaman modern oleh pas. Rezeki ku ije, nek ije wong gelem gunakno rembulan. Jajal nek wis gak ana wong kaji, mesti rezeki entek. Ora ana wong salat, mesti entek. Salat ning ngangge srengenge napa rembulan? Rembulan ya srengenge. Neng sebagian rembulan, lah rembulan yang ngeten, nek serengenge ngeten, rumahno niki. Kok ngene? Mergo serengenge niku hitungane gelok mentol, gelok di sing napa lekok. Niki siji loro telu papat. Sing mentol pinten niki? Sekawan. Sing lekok siji loro telu. Nek diitung Januari 31, Februari lekok. Kadang nek 31 kok ya. Maret mendhuwur 31 April niki ngene iki. Ngerti ta ge? Lah nek kowe ndelok iki papat. Saiki delok wae. Taun 2000 pinten iki? 2008. Ya iki para papat. Kapan entek Februari 29. Nek kapan ora entek Februari pinten? 29. Ngene iki. Tapi sampe nek ndelok rembulan ngeten. Lho. Nggih. Ngeten iki bebel napa mboten iki? Nggawa rezeki. Mergo poso iku hitungane nek bebel ngeten. Keinginane posane Kamis. Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Keinginane poso dina napa? Senin. Sok ben karek ngitung mawon. Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat. Dadi sok ndak ini pasane dina napa? Jumat lupa naik koyok ini. Iki mesti iki ngelmu kuno mawon mesah suara sama macam-macam gitu ge. Ge. Lah nek kowe riyo besar iku didelok pasane. Kawitane poso Senin, besok besar ya dina napa? Senin. Mergo ngalamati wong nek gelem poso kabeh besar iku iso kur mulane gene kok ora iso kurban mergo pasane ora patek tenan ngeten pas napa mboten iki pas mboten pas iki pas oh iki kare ngitung mawon keinginane Kamis kok ngitung Kamis Jumat Tuah Senin wah poso Senin mawon aku saiki Senin ngitung Senin Selasa Rebo Kamis Jumat lho penak sumben rung taun Jumat Tuah Senin Selasa lho kan penake koyo ngene niki niki driji pinten niki 5 niki Allah gawe dadi asal ide ono Islam Allah nurunno rezeki asal ide ono wong kaji Allah nurunno rezeki titeni nek wis gak ono wong Islam sumpet rezeki niki dadi kowe kapan dino kiamat nek wis ora ono wong Islam mergo sumpet dawuhe Kanjeng Nabi engko nek wis sumpet rezeki ngalamate sak wedhus sak ndase wedhus serupa beras luwe larang timbang sak ndase wedhus rupa napa